Rewangan ya ini wis mulai masak. Subuh sih peteng lho. Suasanane sih peteng lho. Oh, sih peteng ini. Salam diaspora Jawa Dunia lho ya, salam budaya Nusantara. Iki sing jenenge ning desane Kampung Gotong Royong, wujud gotong royong Rewangan jenenge. Iki ning desa Gumung isore Candi Ketore sedulur iki Rewangan nyepake konsumsi yo sedulur-sedulur tamu sing ketawa. Oh ya, suhadebe hadebe kok ngene iki. Pi, ngono. Maksudnya banyune pulang gitu, Bang. Video sama semangat Bapak Jenenge Kayakna. Oh, sayur. Pak Yeno. Ibu. Pak. Nggih, Bu. Kalau iki kula. Matur nuwun Ini nggih. Sugi. Nggih. Iki masake. Padahal digoreng ya. Pak. Ora digoreng wis adem ning sing kene gawane adem banget. Ini kompal-kompal. Lah ya. Rewangan itu wis nganti sak rampunge ya. Selesai rampung jarang mantuk. Ibu-ibu standar. Lho iki wujud gotong royong iki. Oh, iki lho iki wujud gotong royong. Ibu-ibu iki padha rewang. Rewang iki oh ya masak-masak ning dapur. Ya ngene iki dapure dapur umum, dapur darurat niku dienggo konsumsi. Iki dienggo konsumsi para tamu iki lho. Tamu-tamu saya teko iki kabeh konsumsine ini jam 4 wis jam 4 subuh lho maksudnya iki wis sudah disiapke ini. Lho iki rewangan ning desa Gumung ning cethe jam Yahmine dianggap awan iki. Mandi-mandi barang. Oke. Mbak. Iki lho iki rewangan ning gone wong digawe mantu. Iki padahal sih jam 4 esuk lho. Wis tamene kok ngene.
Mam daga monggo lho gayeng banget lho ibu iki guyub rukun nak rewangan nih. Nggih pun mboten kaya ten mriki. Nggih. Nggih, mereka kan modelnya sakniki do catering ngoten niku. Nek kados derek-sederek ten mriki kan guyub ya ten iki. Wisata.